nebangaken nami kula Siva Nabila saking SMP Negeri 3 Girimulyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Mugia kasugengan tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sami. Ingkang dadi hormatan Dewan Pamiji sayembara sesora ingkang luhur ing budi. Ingkang kula tresnani para pasarta sayembara sesora ingkang bagya mulya. Dumateng pamirsa kakung Sumawana Putri ingkang boten saged kapiji saha boten saged katete asma lan kalenggahanipun ingkang minulya. Minangka purwakaning atur sumangga kula dalah panjenengan ngaturaken puja-puji syukur dumateng Gusti ingkang mulbeng dumati, ingkang sampun paring rahmat saha barokahipun pramila titi wanci menika kula dalah panjenengan saged pepanggihan kanthi virtual tansah widodо sepiner ing sambekala. Kanthi nabahi terap sila ing budi miwah ngaturaken sewu apunging pangasama. Mugi pinaringa kawula hambuka wiwaraning suta, winaning wicara, duwaraning kandha kanthi cumantaka marak pangarsa agempel kamardikan panjenengan sedaya. Ingkang nembe sekeca atur wacana lan wawan pangandikan inggih paduka tahu saperlu ambabar wicara jagi lan ngreksa katentreman Ngayogyakarta. Pamirsa ingkang luhur ing budi, Ngayogyakarta menika papan ingkang kawentar ing Nuswantara. Kawentar pariwisatanipun, kawentar kabudayanipun. Papan ingkang adem, ayem, gemah, ripah kula jinawi. Sedaya kalawa kedah dipun jagi kanthi tulusing ati. Katresnan marang Ngayogyakarta boten anamung kaucap ing lati. Tetalane gunung lawan sepi, kudu andap asor, wani ngalah luhur wekasane, tumong kula yen dipun tukani pamanten simpangi ana catur mungkur. Gatra kaping setunggal saking tembang menika minangka pambuka ngemutaken dumateng kula dalah panjenengan dalan tumuju kamulyan. Saged-sagede kula dalah panjenengan migunani tumraping liyan. Gatra kaping kalih katentreman saged kacipta bilih kula dalah panjenengan anggadhahi sifat andap asor. Empan papan ing samubarang pangenan boten anggadhahi watak adigam, adigung, adiguna. Gatra kaping 3 sareh lan lembah manah minangka kapribaden kang kedah dipun latih dening kula dalah panjenengan sedaya. Gatra kaping 1 tumung kula yang dipun dukani ngrumangsani aja rumangsa bisa, ananging tansah gumregah saparu tumindak ingkang langkung sae, langkung migunani tumraping liyan. Gatra kaping gangsal dadosa manungsa ingkang narima ing panggung
tansah memuji marang Gusti, ngaturaken raos syukur saking maneka warna rejeki ingkang ngalimpahna dumateng panjenengan dalah kula. Gatra kaping pungkasan, kula dalah panjenengan sumikira saking tumindak-tumindak ingkang ala, tumindak ingkang saged dados rugine liyan. Aja cedhak kebubupak, ngati-ati anggenipun sesrawungan, lan ngati-ati anggenipun tumindak. Pamirsa ingkang kinurmatan, amanat kang saged kapetik saking tembang mijil kala wau inggih menika, kula dalah panjenengan kedah tambah raos syukur, raos tresna lan bisa ngrumangsani, bisa sithik-ithik ugi ngati-ati anggenipun sesrawungan. Para pamirsa ingkang luhur ing budi, sumangga kawiwitan saking kula panjenengan dalah sedaya warga Ngayogyakarta tansah nderek anjagi lan ngersa katentreman Ngayogyakarta kanthi patuladan saking tembang mijil kala wau. Mugi Ngayogyakarta langkung kawentar lan tansah istimewa wonten ing manah kula, manah panjenengan lan Indonesia. Para pamirsa ingkang bagya mulya, kadosta cekap semanten atur kula ing purwa, madya lan wasana anggen kula matur tansah nerak paugerahing agrami, tansah nuwun lumunturing sing samudra pangarsani. Panutuping atur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, matur nuwun.